Akbar, selamat malam juga. Iya Mas Akbar, sugeng dalu. Selawe dipun kecacatan yang betul penenggahan kanggo makitane penggawe. Ini kan lagi anut ayo. Yo. Foto dulu Pak Wardi. Kecil sekeluarga. Loh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo. Yo. Mas. Makabul. Nena. Makabul nena. Ya. Wes jangan moral lho. Ya. Ayo makabul kene digelar. Yo, Mas. Woi. Yo. Halo. Dipapak makabul. Ayo. Ya, sing mapak makabul. Oh, terus. Iki ada dadi wedok bagian. Pak Wardi kedel. Bapak Wardi niku sing nika. Bu Karsini. Bu Karsini sing Septia. Didi. Yo, makabul. Yo, yo, nak mbahmu nak. Ya. Lakon makabul demek wong ayu. Lakon makabul ketemu karo Mbak Dik Niken Salindri. Niki langsung nggih. NN Ais Arum Ana Mancung kono nduk ning kamar. Ana, wis ra kanggo kowe. Ayo aku barang. Iya. Aku neng kloset lha aku apa? Rumasan aku ke barang menjijikan. Oke. Ya foto dulu 1 jam. Ira ndang ngadeg jak foto-foto ki kok. Monggo diajeng. Ya. Iki to sing dinanti-nantike. Ya Allah. Ya menungso lho. piye maksude? Maksude iki ya ngambah lemah. Lah tak kira ki sidinteni apa iki? Iya. Nggih. Sik nak langsung niki Dik Niken nyuwun kan nyanyi Sotia ninggal Katresnan. Akeh menara kono kuwi ya. Lah iya lho kok. Aja kakek. Kan nyanyi kapang-kapang ninggal Katresnan kali Sotia. Nggih. Kok iya. Lah nyapa tanara sekolah? Kate ra awar Niken. Akan ya ora sekolah. Sekolah jane. Aku lho ora sekolah. Lah padha bengi iki ra sekolah kabeh Dik Niken. Mau ngenteni awakmu. Alhamdulillahirabbil alamin. Asugeng dalu Pak Dik. Nggih, sugeng dalu. Ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya ingkang sampun lenggah mirsani dengan rukun dan tertib. Damai, alhamdulillah kita kepanggih dateng Magetan. Di Desa Karang Apong, Kelurahan Panekan, Kecamatan Panekan. Ya. Iki acarane ngunduh mantu pernikahan Mbak Sopo Pak Rumah Sopo? Pernikahan Mbak Sapa? Aku kewelen dredeg lah. Nyapa guyu? Kene kewelen kono, kene wis genep. Septia Rahayu Wardani. Iki Mbak Septia. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah, tolong. Apa? Mbak Demek langsung nyetrum. Apa nih? Mili. Kok bisa tak demek kaya demek setan ae kok bisa. Payu ngene Mbak Septia Rahayu Wardani kalian Mas Didik Prasetya. Kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah.
Semoga langgeng. Amin. Sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Nah, dan ini yang mempunyai kajat namanya Bapak. Bapak Wardi Kedul. Bapak Wardi Kedul. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi sedaya pamiarsa Nggih. lan khususnya Bapak Wardi sak keluarga. Ibu Karsini. Ibu ya. Karsini dipun paringi sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang Amin. yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah ora lokaning. Amin ning turah blawah. Alah. Cara Ning malah aduh ora semayan ora lokaning malah tambah kebak. kebak. Pinter anake sapa bintang. Aku wis tuwek ibu udan. Jan kaya ngunyuk kae. Ya. Binatang tamu omongnya. Sampean bintang Oh tamu. iya, binatang tamu lah, aku bintang lemu. Oh iya. Aku ngetel to bengi iki. Aku iki biasane ki alim lho. Roh iki ngetel. Masa alim. Iya, aku ki biasane nak karo penyanyi iki bawani kok. Gak wani lho. Ki Ayo, dalek. Ndang, ayo, Ngene iki Ndang. asin apa legi ya? Ayo ndang dibaleni maneh ayo. Ora. Ayo ndang. Lah mosok serandal. Gak apa-apa penting serandale niken. Lah mbok tungkake gelem aku. Gila nih. Lah nyapa lah ayo nyanyi. Ayo. Iki lagune permintaane Pak Kedul. Apa? Apa kae? Ninggal katresnan sik. Tinggal katres nemen mau wis oh. Sotia. Delok streaming Sotia mau wis. Wis, kapangku kapang. Wis. Wis, ayo balik nang omahku. Ayo rabi. Aku cara rabi ora esuk mati gelem aku. Sampean ki jenenge Cak sapa? Niki. Hahaha. Cak Pentol. Omahe kuwon. Oh, Cak Pentol. Omahe kuwon. Kuwan endi? Kuwon Karas. Cek Magetan. Mageran. Wow. Ya, ayo nyanyi. Dik. Ayo. Serah ditugel jasku yo. Kene galak-galak orang. Lah ngopo? Kene iki galak orang ora ndang nyanyi no pateni hamsine pateni. Oh, ya randang dipateni ae. Nyapa randang dipateni? Rungokno Mbak Mudin kae. Pentol sae apa sae? Ya genah ora, wong nyaur sak donya. Ayo. Kepangku kapang wae. Ya, duh, lagu apa ya? Liane. Anu Mbak, iki kan Sotia, sing jaluk. Sotia. Oke. Mana tepuk tangannya Mbak Niken Salindri? Wow, ditenteni. Lah kono nyapa ora tepuk tangan ke? Apa kesuwen? Ayo. Sesarengan campur sari apa ki? Astina menika. Ngali yo, lemu HP nan Astinane gak ketok lho. Tak tuwapuk ra iku. Lagu permintaan Sohibul Bet Sotia. Lah kok meneng cep, Dik? Dik Niken. Iki menang ki fokus ngingeti aku apa? Yang ngingeti sampean wi to. Ya iya. Ya nyapa diingeti ki? Gila. Nang gila patenono ae. Ayo Pak, monggo ngadeg sarang-sarang dipateni kendang dikubur. Lah, mangsaku. ini permintaan dari fan lewat HP. Lah kok liyane tok lo jomonge. Genten Niken. Lah iki ya nyapa? Biar nyanyi Mbak Niken ya. Mangga niki lagune yang kedua. Nemen apa nemu? Nemen apa nemu? Nemu apa Cundamani? Halo. Cundamani toh? Cundamani. Apa gelem? Ya gelem angger Niken. Jajane aku. Ayo jajal ditakoni pirang lagu kan? Pirang lagu kas Niken Salindri? 10. Ayo nanggap dewe-dewe. Iya. Iso 10 ya lencret no Mas. Lah iya kok akeh men. Ki lho nggo ke 15. Kokean. Malah 15. Kokean omongnya. Nggih. Halah basa tak sawang-sawang. Halah mirip bojoku. Imbange. Iya. Yakin fotone padha. Lek aku kan gingsulku loro. Heeh. Lek bojone sampean ki gingsule 7 rata. Mrongo sih. Ngene, lek dadi lek pas apa jenenge arepe budal ning masjid ngono Masjid. kae iki kancane do wedi kabeh. Lah nyapa? Pas sujud nganu karpete nyantol untu. Oh. Ayo lek dadi koyo barongan to.
Lah kan butuh cakil nah. Rongos kuwi. Oh, merongos. Tak kira Ayo. ginsul kuwi. Monggo Mbak Niken dinanti-nanti lagunya. Iya, tak gandrung. Ya Allah. Aku suwe-suwe ra tau gandrung wong ganteng lho Bu Nggareng. Allahu Akbar. Yo kepiye nasibku ya Allah. Mangkane sing eneke ning kene kan elek to Bu ya wis ra apa-apa. Tulung Pak Kedil ambulan. Ya nyapa? Kudu semabut aku. Anu uga nang wong ngeteri ngombe-ngombean apa nih? Nadane Mas. Ya Allah tangane. Tangane ya Allah. Pak Dewan pengen. Pak Dewan pengen Ceritanya gantian. gantian nggih. Ya emang kita itu pasangan sefrekuensi ya. Pasangan Heeh. terasi. Serasi. Terasi kono mambu wangi, aku mambu terasi ora apa-apa. Sepenting shower niken. Nah, kita itu sebagai pasangan itu harus saling melengkapi. Ada yang tinggi, ada yang pendek, ada yang kurus, ada yang gendut, ya toh? Ada yang wangi, ada yang badek. Ada yang muda, ada yang sudah mambu lemah. Oh, kok aku itu sing cari? Mambu badek ya aku, mambu lemah ya aku. Lah kok sampean rumangsa lho kan Ini enek yang to, dong Mas? golekno jogangan dong nguru kono Orang ngono kan ya mesti enek to duduk samian to, Masnya wong-wong ning jaba kae lho. Lah sampean rumangsa ya ora apa-apa. Wis ayu men. Heeh. Wedok ae. Lah aku Lek lanang yo ganteng, Ganteng. lek wedok yo ayu. Ning sampean ki lanang tapi embuh ngono. Nek ngapa aku tanah abu-abu ngene. Iya. Mbak NN monggo. Ya panggung. Sepote Mas. Ayo. Sing munggah wong pira? Temanten berdua. Temanten. Berempat. Iki Pak Kedil yang nganten anyar, si anaknya yang nganten anyar. Ini nganten Masa anyar Pak kabeh. Kedil manten anyar? Iya karena istrinya baru pulang dari luar negeri, makanya ini termasuk anyar. Aku yakin toh. Pak Kedil, Pak Warto. Dijak sesok. Lah ngono lah. Ya, terima Ya, kasih Sik. semuanya. Ya. Buat Cak Pentol terima kasih. Terima kasih. semua. Tepuk tangannya buat Niken Salindri. Ya, untuk Mbak Niken terima kasih. Untuk Mbak Niken, apabila membutuhkan pembantu WA saya siap ke sana. Mbak Meno. Butuh bandmu gembos, Dan gebas beban, gue lindesan. Makasih. Wow. Tangannya mana sekali lagi. Terima kasih matur suwun sedayanipun. Yes, arep mulai geruduk balik iki, Pak. Matur suwun Pak Camat, Pak Dewan, rawuhipun alhamdulillah. Nggih. Sido asih langgame nggih. Niki ayo foto sik kanca-kanca Astina. Nggih. Sido asih Mbak monggo diaturke. Mbah Tembel. Yo. Matur nuwun. Mas Nanang sido asih diaturke ayo. Nggih. Niki pripun Pak Camat, Pak DPR, Pak Dewan dereng nyanyi kok badhe pamit. Di beserta istri karo Septia Didit munggah ya bersama Mbak Niken Salindri. Monggo Pak Lagi Kedel beserta istri Septia Didit. Melu iki ya anake piye-piye kok. Melu ku ya anake. Lah kok disingkrihne ning kono. Kene le. Ya nanggapne sliramu kok kene. Nah. Lah ibu pundi, Pak? Nah kae ibuke. Ya. Walah tak kira ibuke mulai teko luar negeri ki lek wong londo apa wong Oh, tuh ya wong kene ning kaya ning tanah nome ning kono. Walah ngono ta. Iki lagune apa nya Pak Kedil? Wes aku ra iso Wonten muni. request lagu napa? Apa Nduk Septia? Dik.
Dumes. Oh, alah. Dumes. Dumes. Oke. Ya ngalah Mas iki lho lek sederhana sekali. Sederhana sekali, Dik. Untu ae gak gelem dipasang-pasang ora gelem. Oh, lah masa Dia untu tuh sederhana sekali. sederhana. Oh ya asem. Ya ngene iki jenenge ginsel iki ngono kuwi, Mas. Kuwi ngono potes ya kok. Kok ginsel. Kuwi ngono untuk potes. Gara-gara koken anu susu kadaluarsa Social distancing. Ya gak apa-apa. Ora apa-apa ya Mas ya. Ngene. Yang penting rezekine akeh. Yo piye bisa rambut. Lha iki ora kok wedi iki bocah iki. Dumes. Dumes. Mbak E nyuwun dumes. Oke, Mbak Niken Bapak saged Salindri. nyanyi kersa nyanyi? Kersa nyanyi napa, Pak? Waduh. Anu rondo kempling mawon nggih mengke. Terima kasih buat Mbak Manten sama Mas Manten. Mungkin Napa? kita foto lagi. Ganti Pak Wardi Kedul. Lagine apa karo Bikar sini? Napa Bapak? Hei, iki menengo. Duet kali Ibu napa Menengo. lagune? Urus ana mbahmu sing ngene iki lho. Apa? Oh iki urus ana. Butuh mbahmu ya? Oh iya. Nggih, tesih kompromi, tesih musyawarah lagunya. Oke. Ya, ya. Nggih, sedaya mawon besok nak mantu nekane Niken Salindri. Wahyu kala sibuk. Amin. Saestu apa? Nggih. Saestu. Nggih, pengumuman nak mantu ngundang Mbak Niken Salindri lewat pura murah. 500. Sing teko bojoku. Injih, sampun capek Ibu. Sampun apa malih? Sudah capek. Oke. Wes Mbak. Nggih, terima kasih. Sudah sampun. Pak Wardi Kedul sekeluarga. Yo. Mbak Niken Halo. dapat salam dari Erlangga Group. I love you. I love you too. Disampaikan. Halo Mas Roni. Erlangga Group, makasih. Ya. Terima kasih kok ditransfer toh Mas. Pun iki 8 yuta sak ndase. Yongko halo. Halo penonton. Mbak Niken wes ya. Suara terbanyak Mbak Niken wes apa neh? Lambe kara kapong. Sampun apa malih? Ayo ke nanggap dewe-dewe. Lah iya kok Kok enak men ya toh. Oh, digratis yo malih-malih. Ya minimal masih ada berapa lagu Mbak Niken, ini informasi untuk yang hadir. Maksimal 4 lagu. Halo. Tapi ini tadi sudah saya bonusi 1 lagu. Berarti 5 lagu lagi. Iya toh. Lah piye ta? Batine Mbok Yongko ae bareng. Monggo Mbak NN Ais Arum Ana sasoro katuraken wonten sasoro lapangan. Piye aku wis toh? Wis. Sik 5 lagu. Piye toh? Wis apa neh? Nah. Maneh tapi tak duet wae ya. Oke. Nggih. Monggo rai duet karo sing duwe omah rung krasa. Urung kerasa. Ayo Mbak En. Napa, Mas? Nggih. Iki karo Mamah. Oh, warga Lampung, makasih. Warga Lampung, makasih warga Lampung. Ya. Mbak NN monggo. Wong Mbak Niken yo ngene iki andene wong jubel kaya. Nyeneni wong kok rancang teko. Jebule yo menungso. Tak kira apa. Lho. Lah iya jok mau lho. Kok ora teko to? Jene ngenteni apa nek aku yo gumun. Oke. Oke. Iki lagu asu. Hah? Lagu asu. Kalau rumakno laguku. Aku kaget ndelok santosmu tangan gandengan. Lho. Ora roh, Dik, wis tuwek. Nah ye. Roh ye. Apa? Hei, Cacili, do mengkon ngurusi mbakmu sing ngene kok lamun kono ae. Lah mbake sapa? Mbake wong. Walah. Mbake wong. Kaya pinter nyauri mbake wong.
Sik to, iki lho. Astina. Lho ya Sesuk dijak, sesuk dijak, sesuk dijak. Lah ngono lah. Ya, terima Ya, kasih Sik. semuanya. Ya, ya. Buat Cak Pentol terima kasih. Terima kasih. Tepuk tangannya buat Niken Salindri. Ya, untuk Mbak Niken terima kasih. Untuk Mbak Niken, apabila membutuhkan pembantu WA saya siap ke sana. Mbak Menowo. Butuh bandmu gembos itu Dan band. gembos beban, gue lindesan. Makasih. Wow. Tangannya mana sekali lagi? Terima kasih matur suwun sedayanipun. Yes, arep mulai geruduk balik iki, Pak. Matur suwun Pak Camat, Pak Dewan, rawuhipun alhamdulillah. Nggih. Sido asih langgame nggih. Niki ayo foto sik kanca-kanca Astina. Nggih. Sido asih Mbak monggo diaturke. Mbah Tembel. Yo. Matur nuwun. Mas Nanang sido asih diaturke ayo. Nggih. Niki pripun Pak Camat, Pak DPR, Pak Dewan dereng nyanyi kok badhe pamit. Aku bintang lemu. Oh iya. Ah, Aku ngetel atau bengi iki?